Tetep mungkin 178 kurang 3 senti. Berapa sih? 175. Dhuwurmu ya, Nak? Nggih. Jan kuwi tenan. Kowe nek begagane tanganmu mekarno. Kok monggo iki meter. Coba beki. Nok, kowe nek dadi wong dhuwur iki penak. Mboten mo. Angel golek bojo. Apa wis program golek bojo? Budi rarap. Ancang-ancang. Ancang-ancang. Nggih. Kowe nek golek bojo iki golek sing piye? Nggih sing luwih inggil keng kula. Lho, ngene lho, Cok. Lah, kula ngiten ndek. Oh, iki digatukne mesti pas. Napa nih? Gatuke napa nih? Pemikirane napa atine napa-napane? Persih wong lanang ki ora ndek ora dhuwur, nek ketemu wong wedok dingge kenek pas. Kate matuk iki lho. Kan anu damel keturunan. Wong karepe golek turunan lho ngene. Kuwi nek cara nurun sing wedok, awake nurun sing wedok, ning ndek kudu sing ganteng. Minimal kaya aku iki. Mayok nih. Lho. Iya ngono kuwi wong jeneng. Ora ngono kok. Sing penting iki ra kuwi kudu golek takono dinane kelahiran. Nggih. Bab sing utama wong urip iki dijedhak iki dina kelahiran. Gareng sing Kelahiran. Kula Senin Kliwon. Liwan kira dane digoleki bojo mergo kaki. Ngoten Mbak. Iya, iki wong kliwon iki wong angel. Wong kliwon iki biasane ambine lain. Nggih. Iku karo nomor 2. Iki ra ono dalem Bu Martin. Bu Martin, Bu Sumartin. Wis siap apa ora mau bisa. Napa? Numpak kepuk. Tempat apa siap? Asma Bu Sumartin nggih siap. Ngono ya. Apa kabeh Bu Martin? Bu Sumartin niku wonten tegese tiap suku kata Romo. Dari suku kata Nggih. Su Martin. Su niku sugih sabar lan sugih tresna marang keluargane. Mar Mar niku mboten nate marah. Dados piyantune niku sumpah bar. layak mergo disangoni mah. Lho aku 10 Sat iki kok, Kang. malih Bu. 10 apa nak? Napa ten nggih ten anu Boleh ten cara diriane piro? buka dereng ngitung kula. Lah, kuwi kok deleng dompetmu dadi gacune. Kuwi dingin anu nggih ngundang rezekine ngono kuwi. Ngundang rezeki lintune. Terus ten Ten niku prihatin. Akhirnya itu tak sawang-sawang kat mana. Prihatin. Isto. maksudnya prihatin piye? Nggih prihatin. Heeh.
mamre ayeme batin. Nggih prihatin. Masa aku tak Pripun to? Nggih Kan prihatin, eling-eling kami malah. prihatin. Ya prihatin maksudnya satu kosong ngono ya. Nggih punika lho napa kertas amalane panjenengan nih. Oh ngono. Niki kan rahasia beliau dengan Gusti Allah. Neng ini lho. Apa? Aku nanti kan Pak langsung lagi memiliki rencana aku untuk terjadi masa lalu negara Garwan Oh, Garwan merah kemakan pelalu oh. kemarin tak kayak usul lagu yang ngomong jenang cek timur kuno aneh di Joko mau timbangan guru kesukuan nanti aku mau putih aku di kolok-kolok ya Nggih, Bu Sumatin dipun aturi Polokrama kalih Rama. kowe dhewe lho tuku rono kok Oh nggih, Bu Sumatin. Konoane kersane kangge. lho iki gak enak Kowe kemane kangge piye maksudmu iki lho Wis niki mboten bingung nggih apa, nggih kersane kangge. Bu Sumatin iki kan ngagem ageman tenan mau. Nek kan dinapok sok ngeten mau. Pas anu napa penyerang gunungan. Kowe kok lirik lho Nggih ngelirik batine pas nyapa batine ngoten Bu Sumatin. ya kowe rasa tresno karo panjenengane ngono Kok nggih purun lho Bu Sumatin. Lah iya wong bapakmu lho kondang karo kengrak sak dunya kabeh lho kok ngono wong gendeng lho aku demen iya kok nggih purun karo Dale, kowe arep ngatone tembang apa? Tembang niki langgam napa musik? Langgam. Langgam. Napa nggih? Langgam nopo tak enake dhewe. Bulan sekarang. Bulan sekarang kenalan. Tapi niku nggih mboten napa-napa. Kowe nek cara nendang sing luar ya apa? Niku mau anu pemundhutan Ibu Sumatin lagu Arab nih. Bisa toh? Iya, bisa sedikit. Iya, coba ya. Anu Dina Salam Mas. Bisa nggih namun niku apale nggih niku. Oh iya ora. Soalnya yang anu mboten mau dikirim ke Korea. Suara saya. Dikirim ke Korea. Suaramu Soalnya katanya mboten ngertos bahasa Jawa. Jadi diarepne mawon. Ya dikirim rono ya. Nggih sanjane untuk menawi mangke dipun. Oh, beneran digawe sawah bantal. Niku. Ape-ape. Saiki dateng lho mlarat. Nggih. Yes, make we try. Niki lagu ciptaan panjenengan tahun pinten Romo? Yo, zaman aku zaman kuwi. Kula napa tunggale? Ya maksudnya aku nek gawe lagu mesti enek unsur asmara. Dadi ana tengah sawah di buku sing kulon kae. Aku nyawang rembulan iki banjur rembulan ke dalam aku. Jadi lagune jenengan niku kuwatah sing sae-sae. Terus kok bariku tak susun kok nani awakmu jos. Udah lagune. Yo. Intai nafas yang melangkah yen deket hati raratan senopun ikut nyarani hatiku bahwa terus
Wos ting-tingan sini.